cahya lintang asri nenggo awan-awan amadhan prasapane ngati nyomong sira juwita tak tresnani. Wong ayu jejimating tilam sang iya mung sira mongko mustikaning nala senadyan sewu widodari tumurun ing Arcapada sedyakutan bakal kengguh ing prasapa nyuwuna mudhuning lintang kalawan tumuring rembulan yekti bakal prasedyani awit gedhening rasa tresnaku marang sira yayi. Beda